Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Lali Mantan TV, channelnya Kos Anak Rantau Los. Ya guys, kali ini awet dewe iki arepe goreng no pesenan kurangan ini ini enak serondeng karo kering tempe ya kuwi iki lagi diproses dikerjano. Ini iki mari iki yo karek making-e wis mau dicatet kabeh alamat-alamate arep kirim Hong Kong karo di stok emang Jakarta. Enak stok Jakarta. Wow. Turane ndek iki bekecot. Bekecot Rita. Tegal. Oh, ya Tegal. Ya. Jadi sing genah kene omongan jom letat-letot. Jare Tegal, jare Jakarta apa Tegal? Jakarta gitu ya. Jakarta guys, sing kene Jakarta. Oke, cus, delok kene. Lho kene masak, masak serondeng. Pesanane Mbak E, iki Mbak dikerjakno, oke? Cus. Iya kerja no. Duh, serondeng guys. Jadi pesanan yang baik iki serondengi kelopon iki siji utuh guys. Gue pakum. Guys, serondengi gampang-gampang susah soalnya kudu di udah terus soalnya disang resik api ini yo api cili serundeng jadi yo gampang-gampang susah iki yo pertama kali kok masak serundeng setiap ento orderan apa ya aku gak pernah nolak bobi katalah masak iki masak ini gak pernah tak tolak selama je open tapi begini belajar jadi kabeh ae nek sing sekirane gak iso nek awake dhewe gak njajal yo gak iso terus. Jadi mbok serondeng pun yo pertama kali iki guys serondeng. Nek serondeng real serondeng lho ya, iki lagi pertama kali. Lah sing gak real untuk apa? Ya maksud iki kan bumbu-bumbu kambil ngene iki lah akeh to ki. Gak gur serondeng tok tak jejer. Jejer real serondeng. Lah iya, lah sing gak real apa sih? Ngomong karo. Lah sing gak real apa? Ya maksud iki gak sak liyane serondeng ngono lho kaya contoh dinding lagi. Oh gitu. Tak tanggai. Nah iki kan asli serondeng. Guys, ki tempe guys, kering tempe. Kita tio pedes manis sih. Di sambi-sambi, nek keringnya mbak En jaluk ini asin gurih. Ini ki guys, rondeng ini kayak idung salam. Di sangra bareng idung salam ini ki lu. Pokok nek biasa neng ini ki guys, sopo sing urung pernah tak kerja nih. Tekoki wong akeh. Aku gak gur tekok wong sitok. Selain ning Google ya. Selain ning YouTube, tekok contoh tekok mbok kos, tekok Pak Kancil. Kabeh tak tekoki. Engko terus tak modifikasi dhewe sesuai atiku. Naluri. Sesuai naluri atiku. Jadi njaluk saran kokono kene kokono kene. Oh masak ini gigi piye toh, masak ini gigi piye toh, masak ini piye sing sekiranya aku belum pernah langsung los tak jajal tapi alhamdulillah ya kaya alhamdulillah yo yo enak yo mukul kengko enak ini mari tinggi nengko terus dipakum terus di freeze frozen nanti kita ngenteni apa ngenteni serundengnya kiki garing sih soalnya nek gak garing kuwi ambune pengu koyo seleke jemuke. Ya kalah mau bareng 200. Yo yo sing wis 100. Piye to? Aku 200 ya. Wis 100. Lho. Eh. Apa kowe bengok-bengok? Turun turu ta? Turun turu, Bu. Eh, ngono wis mari. Ayo mbok kosku bengak-bengok. Cek timong pake Pak Kos, mbok kosku sik masak ati jaran. Rempel ati jaran. Jadi tempenya digoreng guaring sik, engko setelah mateng iki engko terus dipakum. Terus dikek freezer, terus engko rada jam-jam piro ngono terus di
paketno. Paketno. Jadi paketno ki sanggone ben penak. Nek nek nang Expo apa Indo Express kuwi iso-iso ning dhewe to. Menyeluruh apa go sak tempat tok. Kata menyeluruh yo. Sing stay apa? Layan parcel. Nek layan parcel kuwi ning ndi lho manggone nang Menanggal apa ning ndi? Siwalan, siwalan. Jadi siwalan apa penting no. Kita kayak rada akeh dong salame ben ben gak diseneni karo Cep Juna karo Cep Renata karo Cep Arnold dadi penene isi di tip flowere kuwi gaya penene ambune lho yo penene isi di tip padahal yo omongane yo ngono teke sekali-sekali ya. Benene isi DT flower flower ben metu flower e. Dadi tercium aroma aroma flower e ben metu flower e. Play over e ben metu. Play over lewat tol. Gua terus of course ini enak. Of course enak. Ini enak. Mau enak yo. Wincep komentarin bayaran. Incep komentari bayaran. Gampang banget. Lah iya lho madang komentari bayaran, madang komentari bayaran. Aja didelok kuwi ne dhisik yo do berjuang. Yo iyalah. Sampai titik kuwi yo padha ae rekoso. Sekolah kok luar negeri barang. Posisine wis katalah ki ning dhuwur gendeng ceramono. Wis gendeng. Yo maksude kan posisine ning dhuwur. Wis maksude wis dadi wong top. Loh Cap Juna, aku masak serundeng ini klaru apa bener? Wis nani ora ayo Cap Renata. Sing penting aja overcook ya. Cocok tem. Kementos iki omong oper-oper kuwi lek nek daging to ki. Nek iwak ngono ngene ini over terlalu overcook. Wis rondeng overcook cengelmu kuwi. Lah nek gosong kan overcook ora. Nek gosong overcook. Mbok kos kene pemanah. Ket mau gebres ae. Jadi tempenya diiris tipis seperti ini, guys. Jadi hari ini tuh bakulan kering tempe dan serondeng. Serondeng. Oke, cot. Nanti emang awal-awal tuh cek apa ya? Cek lengket-lengket, mergo kan cek telas. Dan pemilihan klopo niki aja enom aja tuwek tengah-tengah yo guys. Soalnya khusus rondeng wit nganune dhewe. Nek tuwek yo gak enak, nek enom dadine yo botok. Dadi kudu pemilihan klopane kudu pas. Isi ditinya iki pas. Isi diti opo entut biru celeng sing opo yo. Wah, yo mentos. Kok penokno. Lah kok makan yo mbok lokno. Oh Cap Juna, ye, oh jenenge, ngene iki kelaro apa salah? Nang ngene, nang Pak, oseng kene nggo male Cap Juna karo Cap Renata. Mateng, guys. Mateng, guys, pas apa, guys? Oh, mati, guys. Mantap. Tercium enak. Mbok kosku masak ati, guys. Ini Cap Juna seneng perang bener perang ini gelem panganan rak gelem yowes rasakan komentar kowe. Cap Juna Cap Renata los to enak serondengku to karo masakan Cap Renata piye. Oh Cap Renata duel guys rondeng karo aku Cap Gidal. Chef Chef Arnold Chef sapa Juna Cek Mangga menang Chef Gidal. Menang aku ra. Maste menangis. Menangis karena kalah. Lolos to Chef Juna. Paling guys rondenge pinter aku to. Playere menang aku to. Piye? Aku bumbu desa kok. Bumbu kutha wis biasa. Bumbu desa dong. Yo duel. Apa?
Arjuna Cabrenata wanita ora. Nek kalah jo nangis yo, aku ora ndek permen go ngeneng-ngeneng. Maringe didubulok tenan terus dihujat ya. Gua viral lho malah. Masa viral? Viral. Nek dihujat malah. Yo ora apa-apa to, kan di Mas Teki ben memuga to, munggah gending. Munggah karena hujatan yo jero to, Cok. Yo gak mesti kan munggah ade katakanlah. Tapi kan wes jadi wes skill dah kualitas mas, gak blok banget kayak aku mas deh. Rendah. Blok kena genteng. Semoga ya pinter guys, pinter maju. Lu pinter gosong nih dah. Pinter gosong dan masak gosong. Tapi hasilnya ini HDD ini pas tapi hasilnya. Nih mau sing paham. Jenenge isi DT. Yo, isi DT flower. Flower of rock. Flower-nya ini. Ini lihat. Ini sudah harum seperti keteknya Sahrini, guys. Guys. Ambune wis semangi, wangi banget kok keteknya Sahrini. Sahrini suge kok ngono-ngono kan tote wangi kok anu yo. Bedek ya. Wis jajal. Tote yo bedek ya. Jajal DM takono. Ya wong ayu wong suge-suge ngene panggang tote perlu badhek ya. Wong badhek ngono iso ya. Tos. Mana guys, tos. Guys. Burung dadi tos rondenge lho. Suwi rondenge iki suwi. Iki nek aku guys versiku kuwi tak kai godhong jeruk bareng. Ben enak tambahan aroma koyo wangi-wangi piing lho. Ya. Enak dong salam, enak gedung jeruk. Iki request-e Mbak En jaluke asin. Asin manis. Dadi wae cenderung ning asin jaluke iki. Nek kering tempene jaluke pedas manis. Rondengnya kudus diluk-diluk ngoreng, susuk ngoreng. Cus! A few moments later. Tak kei banyu kelopo nih. Tinggu meresap no. Apa jenis nih? Boten damel kunyit. Ini karek nambahi sing jenenge gula bange sak lebok nih. Karek gak micin titik. Ya. Ya semuanya dia. Bocor. Ini tinggalin sampai matang ya, cus. Sedangkan gue kecil nari bisa. Tak kei banyu kelopo nih. Tinggu meresap no. Apa jenis nih? Boten damel kunyit. Ini karek nambahi sing jenenge gula bange sak lebok nih. Karek gak micin titik. Ya. Ya semuanya dia. Bocor. Tinggalin sampai matang ya, cus. Sedangkan gue kecil nari bisa.
lanjut kering tempe sing iki rada gosong tempe ini tinggal ngosreng apa jenenge wis mbok omong ya wis mbok ceteknya wis dong tinggal ngosreng serundeng. Ini kita prosesi pengeringan tempe atau tempe ya guys. Jadi dibumboni sesuai nurani keyakinan hati masing-masing. Terus dikicapin seperti ini guys. Kicap sawinya orang Kediri. Terus dikei racun genteng kuki mang bawa nanti ya ke mangi tangan kena nyilah kita balik no nek ini kok so cukup gitu cundoklok ya doklok utara masak orang doklok masak apa piye kena gunting cukup utara yo masak lah conteng ngomong dobrak-dobrak dikira kemeng ya bohongin nempel bumi ini toh dandang ya matan dandang ya wuuuh dandang ya jenelek ngomongin dobrak-dobrak kira masak kosong kosong ya roh iku deh iku ngomong iso iki orderan wong Hong Kong, guys. Kering tempe ku go internasional. Teko Hong Kong. Alhamdulillah. Sak serondenge sak bekicote. Alhamdulillah. Irobil alamin. Hukumku wonge yo ndang go internasional. Amin. Yes, kono seket kesukaan kau. Terus. Terus, kau cundan-dan. Cetoh, santai. Macamnya nyirin. Masak jadi wong iki ben kuwas. Dandang. Anu wae ngene cek iki mbah itu degre kae demang nek nyuting gak nyuting gak cukup no lah sing nyilah kowe nek menyapa nyilah nang godangku tek lambu balik nang kene yo jenenge lali lali om dunyo tos salam dem tos ket mau kok tos tos alhamdulillah guys wis mateng kabeh wis enak kabeh asin gurih sesuai pesenan bismillah legi pedes asin gurih mateng. Terima kasih obatnya, makasih orderannya, semoga sampai tujuan dengan selamat. Jangan lupa tutul-tutul abang-abang tutul-tutul abang-abang tutul-tutul abang-abang los. Assalamualaikum. Oke, okay, jadi penutupan orderan kloter pertama wis mari. Dukungannya Family Scrap Bruwara Rantonan Masal di pos keluarga tim makasih banyak. Ya betul.
Oke, cus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.